Do elingo iki zamane wis tuwa, tuntunan agama dadi anggep kuno, lakonono ajarane wali songo, sing ra kersa ojo nyacat ojo ngino, ajarane wali songo werna-werna, zikir tahlil kirim donga lakonono, maca Quran lan sholawat kulinono, ziarah kubur ojo nganti dilalekno, ono carane dakwah lawan budaya, umpamane kaya Sunan Kalijaga, pituture lebu ati ora krasa, tuntunan agama bisa diamalno, wis kabukten rikala zaman sakmono, akeh para manungsa nyembah berhala, banjur sadar laku musyrik ditinggalno, padha nderek ajarane wali songo.